Ayo. Saranane yo. Memberantas kejahatan yang benar, yang benar, yang benar.
Apane kok coplok-coplokmu coplok wundase coplok gak duwe ndas lho. Apa kae dangah-dangah saka kidule tan kowe. Kudha Turangga sing numpaki bocah saka Ngayogyakarta, Pak. Sapa mu? Apa to panggonane Kudha Turangga? Apa mu? Ngagem celana puspita dodot sumping geleng sedhep peterang cendhak ngarep rikoluk kanigara, Pak. Mosok to, Bu? Puwak. Woi. Apa to? Sing diasta Kudha Turangga. Apa wo? Ngasta cemeti sada lanang ya cemeti kali sahak ya cemeti jabar nas, Pak. Puwak. Apa to? Kasiate cemeti sada lanang. Kasiate disebatake gunung jungkur disebatake segorasat. Disebatake Pak Gembira suku kudha ngebiak ngiwa ngebiak nengen. Kuping jerpiping wonten cireng kasandhet cendhela Gembira diantur. Sulung widung, sulunge manuk pujangga. Ora katut ora lawi, nalika jaman dek biyen.
yo sikra tur rancak yo Pak yo. Heeh, gene Mas. Mas Riki niki di katurakan timbal minggah ke Wanggung nggih. Alhamdulillah. Niki tesik panggihan malih kalian keluarga seni Barong Ronggo Budoyo. Niki ngaturakan suka pari suka agem sedaya penonton tamu undangan. Kalian kulon direk tetunggu kagem adik kita Sohibul Hajah sing dikitan mugi-mugi dadosakan tiang engkang soleh, tiang engkang ngabekti marang tiang sepuhipun ugi tumrap nusolan bangsa Allahumma. Alhamdulillah sing jawab amin ya kula mugi mendengarkan pinaringan sehat wal afiat Allahumma. Mugi-mugi pinaringan rezeki engkang lancar kathah barokah Allahumma. Alhamdulillah. Nggih. Ayo co diparingi suka pari suka kalian Ronggo Budaya Musik. Koleksi saking Ronggo Budaya Musik Surabaya. Jarane digonono co. Oh,
Bu Waranggono saged cengkar nggih nggih. Niki kangge ngreging swasana ing dalu punika khusus telatah masyarakat Tambak Watu. Heeh, pundi Mbak Herlin? Nggih. Ayo Mbak Sulin. Heeh, aja ndelik kowe. Heeh, mangke nyanyi lho kudune artise Mbak Atu ngono ae. Biasane nyanyi kuwi wah biduan. Hot. Taman Juruk. Heeh. Biasane Taman Juruk nggih. Iki apa? Jarane dadi tukang barang iki dandan bereng kan. Nggih, Bu niki ngaturaken wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, kagem sedaya masyarakat telatah Tambak Watu. Tambak Watu. Karangboyo nggih. Tempat kelairane Mas Basir nggih. Nggih, niki laras griyane mriku piyambak. Nggih. Wau kelompok mampir mriku kok. Nggih, lha kula nggih karing nandik wau nembe tangi buke. Njeh niki kalian sineng kuyung horizontal audio. Horizontal audio. Njeh lekting kalian tejingipun saking laladan telatah Sorogo. Njeh niki ugi wonten Ardi Rendi Channel. Njeh niki ngaturi napa Bu e? Lah duka nyuwun enten pamundutan Bu menawi. Njeh nek menawi wonten pamundutan Ibu disumanggaake njeh. Apa Bu? Dalem Bu e? Halo sing dirangkul klo. Ya, sampean, Mbak, nggih. Nggih, niki pripun? Kamelia, nggih. Nggih, Kamelia niki diaturake spesial kagem Mas Operator Sound System, nggih. Sumangga. Ada ninggal katresnan ugi, nggih. Ana sing nyawir. Walah kok langsung jalukane ngono lagi pisanan mlebu lho Dik. Cacingi lho. Cacingi ya ngono kuwi jalukane. Cacingi ngoro dhuwit. Lombas men ya Dik ya. Nah niki badhe sing badhe request lagu tawi nyumbangake dana swantenipun disumbangaken nggih. Nggih, monggo. Niki sinarengan rangga budaya musik sumangga. Kamelia,
Ha. Sampun katurakan. Nggih, Kamelia sampun katurakan. Nggih, iki disemanggaaken. Ninggal katresnan, nggih. Spesial Mas Sun System oke. Nggih. Ninggal katresnan. Niki mengke disemanggaaken badhe niki sehibul hajah utawi penonton ingkang nyembangake swantenipun biasane Mak Ebasir nyanyi iku lho. Mak Ebasir. Heeh. Tok kene terung wonge. Tok kene ketoke. Dia mang cek gawe kopi kok. Dek wau. Biasane nek gak ngono bubas kan. Bubas ya, Bu. Bas. Biasane nggih niki ngaturi ninggal katresnan riyen. Semoga. Masih bersama Rambo Budha Musik. Horizontal audio dan juga
aturaken. Heeh. Heeh. Niki. Pundi make? Ah, iki make dalem, Dik. Wis pokok iki dola iki make ning kene. Bengi iki. Wis. Mbak Erlin, pundi? Lho, wis ngilang wonge. Make ndi make? Lah niki nggih sekedap. Sek lawrah mriki walah. Niki nggih idolane tiang Mbak Watu e. Iya, mangga. Nggih. Nggih, sumangga akan make. Mangga, Mak. Heeh, wis. Ora enek. Piye-piye make walah. Nggih. Mas tatu lah piye make ra. Heeh, make. Make pokok wis tatu iki idolane. Oke. Heeh. Dibelani go catetan ya, Mak ya. Kangge ngregengin sosok. Lah kok HP ora ketok. Heeh. Niki oh sing gong bos e iki bos wedok iki. Make wani mosok bos wedok gak wani. Ada tatu. Big Boss Ronggo iki. Sakno.
Oke, siap. Monggo. Kosek tak recehno duwe engko. Mboten sareceh, mboten apa-apa, Bu. Iya, ya. Bebas ya, Bu. Kalau Mas Adian duwe. Entekno, Mak, entekno. Meneng ae kok tak sawer. Entekno dhewe. Oke, Bu Lilik dan kawan-kawan mriki temriki riyen mawon mae nggih wonten rencange sing mbimbingah. Heeh. Nggih, semoga Ibu ada dumas. Heeh. Ayo ibu-ibu cantik, cantik-cantik dhewe. Nak ginuk, ginak ginuk. Ah, alah manis embah. Heeh. Walah ini
Kalian ibu sinten? Ibu Lili. Ibu Lili. Gak cilik loh yo. Lili betul itu bukan Lili. Namanya ya. Pulang ke gede sak menten nek bu. Jeh. Niki ngaturaken dumes nggih. Jeh. Niki piyambakan. Enggak eh tadi. Sinten namanya? Bu Ngatimah sama Mama Ciwa. Heeh. Bu Ngatimah sama Mama Ciwa. Ayo semoga. Riki, Jeh. Ayo, Bu. Ayo ditemani. Jeh. Amit. Aduh. Walah. Aku mau enggak dia ngomong nih. Aku mau enggak dewe. Request-e gala-gala ada enak pisan neh gala-gala. Ini ada Dumes dulu njeh. Semoga ada.
apalagi Bu? Ayo. Apalagi Bu? Heeh. Pripun Bu ya. Wes padha ngetongi siji-siji. Heeh. Dek pengen. Heeh, ben transaksi kono karo transaksi. Njeh. Sepakok gonjreng-gonjreng. Niki tunggal mana pamuditan nggih? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan ini nyanyi malih njeh. Njeh, sumangga. Njeh, njeh niki lagu pamungkas nggih, Ibu. Heeh, niki saale wonten nggih. Wonten sesek adicara kathahipun ada perang kepruk langsung nggih. Njeh, ada ninggal katresnan sumangga. Cah bagus lagi teko. Ayo. Rangga budaya musik.
deke senengane ngono ki mak set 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 Nggih ngoten mengke dikalajengaken malih nggih Ibu, nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat terus Ibu, nggih. Kula nggih matur sembah nuwun. Yo!